kabeh satu lubang rame-rame. Apa iku? Ning gandu ya. Satu lubang rame-rame. Nah ya. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Mripat iki ora bisa tak kadeke. Yen tak weruh sliramu jejer dheweke ngandung tresna ngumbar nafsu ning asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wes milih tresno aku apa dheweke. Tresno sing setia kok. Wes milih dadi bojoku apa bojone. Bojo sing setia. Bola bali gawe gelane rasa. Rasa tresno ora bisa dijogo. Wes milih sayang. Iya, Dek. Tresnaku apa dheweke. Lah nek tresno kae aku piye? Wes milih sayang. Iya. Dadi bojoku apa bojone. Lah nek dadi bojone kae aku piye? Aku piye terusan? Gawe gelane rasa. Obat mentolo sih. Rasa tresnaku wis ora mbok jaga. Tak jaga tapi